prai-prai kok diwai penggan ngarit ta kure. Ngene iki ya kudune tanem yo kon dolan gak isangu. Lah ngene iki nek gak ngarit sik ra dikai duit. Pakku bareng gak iso ngerteni tanem yo ne. Iki menake ngarit ning ndi iki? Wis ngarit kene sukete rada kandel-kandel. Gak gampang iki Pakku blas seneng lho. Ayo Mas. Sorone wong gak duwe iki yo ngene iki ya, Pak. Ke sopo ya ini hari ke? Hei Bel, iki lho, yane gek mergo apa? Tanem sore mbok ngacak mriki kok aku ngene iki. Alah, ya wis ngene iki ro penggaweanku ki nek sore ya kon ngarit. Engko lek gak ngarit ya ora disangoni nggo dolan. Tari anake wong gak duwe ya wis ngene iki. Ngolah ngesakne mentok Bel. Kene sik lho, mampir ngombe es. Ah, ya jan nyampleng ro ki mbok tawani es ya rene iki. Aku kaya ora sangu banyu. Ya wis no, ayo. Nyampleng tenan ki. Ya rene tawani es dan seger iki. Enggak tak nek Pakku ngarit ae kok. Ayo, kalau. Nah, tak segone es e. Ayo, nyampleng tenan iki aku yo ngomolak ki gak mau ngombe ora sangu banyu aku. Ya yo. Tenan iki. Nah, kalau Bel, adon es, tegan gak apa ya? Ya, gak apa-apa. Nah, ngolak tenan sih, guys. Nah, iya. Ya. Piye, Bel? Iki jane kerjamu ning ndi to, kok yamene wis sepaton. Kok kaya wong kerja tenan kemringet bareng ngene iki. Umume to, Bel. Ora genah to, Pakku ku lho, Bel. Sing di desa kene iki lho. Iya. Mulya tenan ya uripmu iki. Yo. Lah aku ngene iki lho, nek ora tak sambi ngarit ngene iki karo Pakku po yo oleh njeluk dhuwit. Pas dadi cangkem ki engko oleh-oleh. Ya sak-sake to Bel ben oleh dhuwit piye kono ya maling-maling apa kono penting kasil. Aku kira sak anak-anake wong gak duwe ya tak sambi ngarit ngene iki hampir iso dolan kok bengi. Ya piye jenenge keadaan kepepet lho Bel. Alah wis gak mikir kok kono aku. Jatahe aku iso ngarit engko diwehi dhuwit karo Pakku. HP-mu apa to rujane kok apik men. Ora ngene Bel. Dinginane kan ya. HP ku ceglok ning ngarepan itu to. Pecah itu. Bapakku ditukoni iki dan HP iso lari. Oh, contoh gambare apa kok? Iki sing paling larang bisa di desa raya to, Bel. Ngene kira-kira regane pira ya, Ro? Pira? Oleh cempel sitok nek iso, Bel. Pira, kok mulya men ta uripmu? Wis ngene iki, Bel, umume wong sing di desa kae. Andekno lho, Ro. Aku ki HP ket taun ra enak ket teko saiki iki ono ganti. Terimane LCD-ne ku lho, sik tak taleni karet kene omah kae. Ayo, nemen to Bel we. Wis yo ngene iki keadaane yo genah dhewe to piye? Tak wae HP ku wis rusak ndek ben iki. Wis gak sah, aku lho bawa es ki wis kempringah seneng iki. Akhirnya masih ya Bang. Akhirnya sampai juga di kampung ini. Please Bang. Ternyata panasnya tuh nggak berubah-berubah ya kampung ini tuh. Males banget ya kalau kesini tuh pasti panas banget. Please deh. Iya, maneman HP larang, Ro. Lah yo cedokne ora. Iya. Lah, Ro. Piye? Lah ke sapa ya wong wedok kok nggawani koper kan lho? Ket Bel. Lah yo. Kemayu ketok Bel ya. Dhewe ora radung to. Pakku di desa iki. Lah yo. Ya tak celoke ya. Yo culun. Mbak. Badhe to pundi? Woi, Renio. Banget sih. Kok kayak ada yang manggil ya? Tapi siapa? Jangan-jangan orang itu sih. Sok banget sih. Ih, orang kampung biasa, nggak tahu aja kalau dia orang kota yang baru datang ke sini. Siapa ya, Ge? Kok nggak tahu tuh, Mon? Siapa ya? Siapa aku ya? Mangga. Mbak, ini saya Mbak. Mampir sini loh, Mbak. Iya, Mbak. Ya. Mbak, iya mampir dulu loh, Mbak. Iya. Mbak orang baru. Iya, baru aja datang kemarin, Mbak. Oh, dari mana? Dari Jakarta baru datang kemarin. Soalnya kesini ke rumah nenek. Rumah nenek sebelah mana tuh, Mbak? Itu loh, utaranya rumahnya yang kepala desa di sini. Utara, luar ya? Iya. Luar kepala desa sih. Anaknya kepala sih.
Oh, Parul. Ya, itu. Mbak mau kemana lagi? Mau ke toko tadi. Mau keliling-keliling aja juga sih. Berapa ini Mbak? Baru kemarin toh? Iya. Oh, yaudah Mbak. Monggo. Iya, makasih Mbak. Sinetron apa lagi? Mulai siapa nih? Enggak, harus milih chopper ya. Saya tak telepon Sheryl no. Bibi. Kok gak janji angkat-angkat ta Cahil? Halo Ril. Anu aku harus milih choppermu sesuk. Cara mulai sapa gak? Mbok ora? Aku butuh arep tak nggo giling tak nyoper daging kene lho. Arep bakso aku. Oh ya? Yo, enak-enak, anu no. Sesuk tak jimuk pokok sesuk-esuk. Nek gak esuk ya awan, pokok aku nek serewuh. Ya wes. Yo, ngono yo. Suwun Ril. Aduh, sesuk dinanya caper kayak tak keendi jare. Oh iya, sesuk kene arisan. Aku ora mau dinda. Lah wes sesuk ae lah, tak golek caper. Semoga Caper nang ndi nek? Kok yo rene? Kene ndi nek capere? Lu sitok kene ndi? Lu sitok eneh. Iki enek. Wes sesuk garek ning Dinda karo ngomong arisan. Assalamualaikum, Ril. Assalamualaikum, Sheryl. Aduh, siapa ya? Paling kok Dinda ya chopper kae. Ada apa, Din? Anda kan suka chopper. Oh, ya saya tak jemune. Yo, ya jan suwi neram jiko ning ngene kok. Ril, gitu. Iki lho Din, saya jumukne. Ngono lho, aku ki nang cek-cek. Ayo maaf ya, Pak Lurah lho. Din, aja lali lho ya. Sik engko bengi enek arisan. Kudu teko. Engko bengi. Yo lah, yo sik aku tak ngene Pak Lurah sik ngurus iki lho. Lampunatan. Catetane di gua karo anak Pak Lurah sing. Oh, ya wes ya, biasa nek lurah. Tak ngurus ya. Iya. Mulai. Mana sih ya? Wah, kalau di kampung tuh mau kemana-mana jadi bingung deh, nggak tahu arah, nggak tahu di mana-mana. Itu kayak orang yang pernah aku ketemu kemarin deh. Kok ada ini? Apa aku minta tolong aja ya? Mbak. Ada apa tuh Mbak? Ini Mbak, saya boleh minta tolong nggak? Minta tolong apa? Saya tuh mau kemana-mana tuh bingung, nggak tahu arah. Bentar. Mbak ini orang yang kemarin itu toh? Iya. Yang ngomong depan rumah. Iya, benar. Iya. Mau kemana Mbak? Nggak tahu Mbak. Nanti tuh mau beli sesuatu, tapi nggak tahu tokonya di mana. Udah, boleh sama saya anterin. Terima kasih ya Mbak. Tapi bentar Mbak. Nanti saya mau mampir ke rumahnya Pak Lurah dulu. Ah ya jangan apa Mbak. Iya Mbak. Ya Mbak. Ya. Bel, ojo lali lho ya engko bengi. Enak apa ya? Arisan Indonesia Sheryl lho. Oh iya, aku ndingi dilene Pakku. Yes, engko barenge apa piye ngono ben penak. Yo gampang kok, tak anteni din lho ya. Ya engko tak rene ya, Ro. Yo. Ya tak mulai sik adus. Iya. Ya bentar aku mut-mut lho, Bel. Iya. Iya. Wis Ade pentingnya dinikah.
ya. Lihat aja, Mbak. Iki anake ngene. Hero. Tak oleh Mas Pra. Pakku. Lah enak iki. Aku anu gak dene. Nang juga lho. Lah bukan lagi metu iki. Kertas lho, mosok ora harus to. Bisa Malah nggo lampu lho. jiko bukmu itu gini. Heeh. Yo, ngerti aku. Pas dulu saya ya. Gede. Kan saya beli ya. Iya, iya. Barang enak wong ngopi. Iki omonge. Bocah wis teko iso kur plilak pilike to wingi. Mbak. Wis jane wong ndi yo? Kok ket mau kur plilak plilike? Jane kene iki duwe salah apa ning kowe? Apaan sih soal banget. Sok kenal yo ben to. Lah kene iki ora pengen kenal kowe. Kowe iki sapa? Teko-teko kur plilak plilike. Jane kowe iki omahmu ndi to? Janji kok nek buku suwene ra ram. Kok dia bukunya ibumu segini kan? Nah, iya. Kita dinke apa tuh jane kayak mau bengak kayak. Apa to, Kak? Jake parane iki. Ayo. Kok pati gede niku. Wes. Wong kok perpilak pilih motone ae. Jadi nyapa tuh balik bel. Biasa tuh kok. Itu loh, jadi orang sinis banget gak tahu. Enak apa tuh kok bengak-bengok omahe Kok wong. iki malah tek aku to, Din. Lah kancamu kuwi lho, ket mau kur plilak pilih motone kok kene iki kok duwe salah ning dhek. Padahal kan gue ngeliatnya biasa aja, dia aja tuh yang baperan. Piye kira? Wes bel. Ojo no bel. Cah ono malah dini nyapa. Wes din. Lah go ngalih bolomu iki. Kok padu ngarep aku gere jeneng Pak Kuelek kowe iki. Tenono wae petuk ning dalan. Jiro, tak balik saya Yo dino tapi ya. Ya. Tenono. Kenapa gini sih, Mbak? Emang di rumah gak ada kegiatan apa-apa, Kak? Gak ada. Tapi kita cuma iya, sip. Nanti ayo kita mau gak? Mau. Arisan dari Mas Aryo. Tapi kita balik gini. Mau gak? Ya, gak apa deh. Nah, daripada gabut. Yuk, kan. Malah pindah ke Sulimanten. Jane ning ndi to cah ya? Boleh, semangka apa sombong pas wis caper mau, wong iki arep rene, kau nalisa. Oh iya, ndek sorenya kok nggonmu ya. Ya, iya. Apa nek? Kunggu mbok iki. Oh iya, gue tarik iuran listrik kuwi. Pas Paling wis yo caper mau ya omong arep ngene Pak Lurah. Oh iya menawone sik nang kuwi. Gak nih, iki kok mbok suguhi kayak antok iki jen genek yo. Malah ngantuk apa ya? iki. Ya piye ya, piye ya orang sempet tuku ya piye? Genek apa iki? Gak enak. Rum tuku aku pun. Wis pengen ae gak Gak apa-apa. berani ya. Iya gak apa-apa Rek. Belum juga nih. Assalamualaikum. Ariel. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mes, murah nih ya Ariel. Keri aku tau. Din kok lagi teko ki lho. Jenenge wong sibuk. Aku kan wis ngurusin lho. Kampung aku. Oh, alah sih mau ngomong ya to. Seru aku kira yo sih sapa iki? Din. Ki pokoke candi sore rek ya. Sepilak pilih iki to. Sore tak cek kali. Enggak pilih pira? Lah ya aku pagi be sore kae karo caku iki perkara kae pilak pilih to. Mungkin kira di salah apa. Kok apa-apa iki? Apa mbak? Jadi kita din. Teko-teko yo ora gelem ngalami ngene iki lho. Iya toh, kok tiba-tiba kenapa? Iki ngene lho, Rin. Iki ndek sore to. Aku ki sepatu karo caku. Orang yang cari gara-gara. Aku kowe lho pilak-pilih. Gendang ora jane. Kenalan sih. Iso nih. Kan karo apa-apa. Lah iki mau ndi, Mbak? Kok rene iki? Iki nongitane yang Jakarta, iki main Bandung lho. Ya wis padha jiwa kota kok yo. Sak wong-wong kotone lho, Ril. Jenenge Atito iki ndi dididik kecilik lho, Ril. Ya iya, nang maklum nek padha yo kota kok kabeh desa. Yo ora ning ngono di mosok kan gaplok yo ngene gak jowo. Jadi di sekolahnya apa karo Pak Bu? Ya aja ngono, aja Hanya iki. Yo ben, aku wis pogel gelat niku. Itu, Kuwi Ril ya. Nek lanang, oh, Ril. Bang, tak tenan iki. Rentek kita, Ben. nang kampung, Mbak. Omonganmu lho, Mbak.
Omong aku gak bisa pegel dhewe gila gitu. Lho yo Mbak, iki nek namu nang mewah yo sing apik, adabe digawe. Ku ora njot to iki. Omah sing di desa kene iki. Pasang pemain ku ora iso dene. Gusto. Salah sih. Kenalan urung ngopo kok wis nyolo ta. Lah piye jenenge wong ki lek adate mertamu piye to, Di? Ya saat kita dete wong Jawa mbok padane kutha lho. Ora iso to. Padane ae lho, Do. Wong Jawa kok dadi wong kota kan ora iso to. Iya. Yo ngono ae, yo kaya wong kutha dadi wong Jawa iki ora iso. Padha ae bolak-balike. Nanti baik kenalan dulu. Iya, Mbak. Soalnya kan saya nggak kenal sama sampean. Wis sama Seril, jenengmu sapa, Mbak? Nama gue Tata. Wah, lanjut lo Seril. Mbak, ayo kenalan. Kenalan. Bisa kenalan kuwi sapa bentunya. Usah kudu kenalan tak Ben. Usah piye lho benane aku sing di desa kene Ben. Ayo benane. Terus yang kenalan kono lho kok konten-konten. Kenapa Mbak? Jenengku Aduh. Karo ki kancaku Paru. Anak sing bisa dulu ya. Iya. Iki ngono. Anake sing di desa kene. Ora ndak kowe. Enggak peduli gue. iki lain terus iki kanca karo aku kanca laras. Wah, intelekne kowe. Yo, Bra. Wes, ayo ora usah padu-padu ae sing njaluk ngapura sik. Yo sing salah kono mosok aku to ril sing njaluk ngapura. Ya, cara iki kudu Iya, tidak kalah ae. wis yo padu ae gak enak keluare wong iki. Jadi wong kita kan besok kita tetap warga. Jadi kan kita udah kampung. Iso toleransi, memahami satu sama lain. Oh, kok dhuwur nih ego terus. Iya iya. Ya wis Mbak ya. Enggak, minta maaf, Mbak. Sepurane aku ya kena umpama anak omong aku sing gak penak. Ya dia wis minta maaf. Ya, iya Mbak. Jangan kok maklum. Ya wis ayo udah gimana arisane? Wis yo, Iya, pas padu ae. Pas kabar ben kok arisane. Sopo iki sing bayar arisan kae? Ngono jelasin wis ta. Do iki ngerti dhuwit to nek aku kae. Iya, kae kan tak nggo nambeli sing bolong pas kan gak iso teko to, Oh Ril. iya, iki lho sak centang. Dan terus iki aku beauty iki tanggal tua ya. Ora aku ngebon wis oleh ya. Yo kok sok minggu ngarep ya iso dijoli to, Do, santai ae. Kok karo sapa? Ya wis nang ya. Jangan dikopiak loh. Ril ngentai opo to ket mau. Tantangannya Sabar to. Sama bener-bener. Lah aku kena tanggung nambeli aku mau to Ril to. Iya santai loh, Do, koyo karo sapa? Gak enak Ril aku. Do apa, Do? Kok ya padah sing untuk anake Pak Lurah. Walah, yo. Kowe oleh oke iki jelas oke. Wong Iki kira to. minggu wingi wis entuk. Kok entuk neh iki lho jane. Mas biasa to tremor oke. Gitu dhewe yo oke to. Duit to. Oke coba. Aku nek karo kowe ya pamit dah. Iya to Iki Bapak. entuk, iki entuk. Wis piye? Wis kono. Lho yo anake lurah ya. Nah, bel nek masalah gue gampang bel ya. Nah, wes. Yo malah nek lurah mas saya Nah, tuh. iya toh. Kene iki. Si. Loro. Oh iya wis pas kan? Iya, Terus Pak. ya. Terus apa? Oke, ben ngomong kuwi tak tembung tak kira 100 ora kok gak. Yo cukup bel lah butuh ngopi bel ngopi barang besar metu dolan. Sosok bel lo bel tak selingan yo ya. Wis loro nek gak iso gak apa-apa tak butuh yo oke. Yo bel terang butuh iso oke. Sampai asli bel. Ya kaya kerja-kerja lah bel ngerti ya. Yo kayak penteran tak pernah nang omah. Yo. Ya apa iki kayak opah narik. Yo. Wes jam sak meneh iki lho. Oh iya. Lho yo aku ndang kok iki yo an. Wis, ayo udah balik ra dhewe. Balik sih, Wis Yo ya. yo, hati tak tenek ngarep kan. Wis, aku tak langsung ya. Alah iya. Ayo ngarep. Ayo ngarep. Lah kok yo repot-repot terus. Sepurane ya. Iya ora apa-apa santai. Bel, kalau ini banten ngopi enak bel ngopi ya. Tapi aku ora itu belas sih, Bro. Jebul panggah ngono to, bel beget biyen nek saiki yo. Mosok 2000 ra ceklan bel, belas, Bro. Kowe sing baru larisan yo cewek kecer-keceri kene lho. Aku yang butuh bel balik masalah yo tanggo dhewe. Wes apa ngene, Bro? Ngopi ning omahku apa piye? Ya apa bel ngono bel? Mbak, dia tuh nggak punya ya? Oh, Mbak, emang ya kalau dibilang nggak punya tuh ya punya sebenarnya, cuma emang agak kurang aja. Biasanya kalau tiap hari juga disuruh ngarep sama bapak loh. Terus dia dapat uangnya dari? Kalau ngarep baru dapat uang, ya kerja sampean gitu. Kasian juga ya dia.
Ya gimana lagi hidup di kampung Mbak? Mbak, kalau seumpama aku pinjemin gimana? Ya nggak apa-apa sih Mbak. Siapa mau pinjam? Gak apa-apa sih sebenarnya kalau dia butuh. Aku juga persis banget Mbak itu. Sebenarnya juga teman bilang. Kita Mbak tak panggilin ya. Iya jadi gak apa-apa. Do, Bel. Bel, saya Rene. Ada apa tadi? Belum Mbak Er ngomong. Sebelumnya maaf juga ya kalau tersinggung. Iya. Kan tadi aku dengar dari Dinda katanya kamu tuh agak kurang sedikit mampu gitu kan. Jadi aku lihat untuk bantu kamu. Oh iya mbak, gak apa-apa Kit. Lagi kosong tenan ya terakhir. Emangnya kamu butuh berapa sih? Alah itu saat mari di sampan mbak. Aku kayak nembung mengiki hari ngileh yo berhubung ki duwe arek kanggo. Katanya dia anaknya itu, anaknya Pak Lurah. Nah iya mbak. Kok disilai gak oleh. Iya jadi kita tombel biar aku yo punya aja. Ya udah deh, ini aku pinjemin. Kok oke mbak, wis iki Ya nggak apa-apa, bawa aja semuanya. Gantinya kapan-kapan aja. Tenan iki mbak. Mbak baik yo. Makanya justru usen sih karo wong ki. Iya aku kayak gak ro lu dinak kira yo pelak-pelik. Ngerti lho iki. Wis mbak kita silih sik ya mbak. Engko Iya, nggak nek apa. sampean arep balik, mus mampir nggonku menawa aku wis duwe rezeki ngono. Iya, gampang ngono aja, ya? santai. Nah, ini kan sini iki penak, padha ayem. Karena ketang beda kok kutho kan bisa. Iya din aku kan yo rong patek kenal nemen-nemen to. Lah badanku kok karo pelak-pelik aku ki duwe salah opo. Ancang ngene iki bentukane. Iya. Ya wis mbak aku tak langsung pamit ya. Iya, minat cepet ya karo. Ya sik mbak ya. Iya. hati-hati ya. Aku langsung Aku arep bali iki. Dalam kehidupan, perbedaan adalah warna yang memperkaya cerita kita. Di antara tawa dan canda, ada pelajaran tentang menerima, memahami, dan juga menghargai. Karena sejatinya pertemanan yang indah adalah Ketika hati saling terbuka untuk menerima keberagaman. Ini adalah kisah tentang toleransi di tengah perbedaan.